cek. Rapi pengen ku siji mongkoe kenyataan tutu aku what ning jero ati sepine aku seneng karo liyane arep cemburu kok tutu sopo sopo ni sing nek akhir seliramu sing malah hilang. Coba suaranya yang paling kencang teman-teman. Sing ra pengen. Oh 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 oh. Sokelingan kape kenangan sing tau dilakoni kebayang bayang anti kekawangi isong gawe nyaman raja pina lagi ya. Ra pengen what? Matur suwun. Yang mau nyawer maju aja gak apa-apa. Matur. Kenyataan ini menjero hatimu. Ayam madu seso kelinga kape kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayang hati kegongi pipi iso gawe nyaman raja minang duwe di hatimu. Sesok kelingan kekong ngimpi isong gawe nyaman raja minan duwe niatimu kok ganjel toh koyo lagi wi sesliramu yang paling gemati orang nyongkong kowe sing paling lereni orang nyongkong kowe sing paling lereni je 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 je, je.
Wah.